pitung rumaksa ing panti Mataram, yuk, yuk. Wajib dadi murid ora kena dijenenge rejeki yen lara tenan ora jam loro punjo 5 manut jamku. Nganggo leren sik ya, Truk? Heeh. Leren sik ya, Mas. Heeh. Wah, jan. Anu, Dik Sinta. Njajal dibaleni tanpa nganggo gamelan. Wajibe dadi murid. Heeh. Njajal, yuk 1 2 3 4, yuk. Tenang
wajibe dadi murid laguku wawak. Ning ya sik penak ya Mas, sik penak lagu dolanan jaman biyen. Aku yen biyen semester 1 iki diajari ning mata kuliah tembang pakliran. Oh ngono. Heeh. Mata kuliah tembang pakliran ya klebu sakliyane tembang-tembang sing baku ya klebu dolanan-dolanan ngene iki. Heeh. Sarsur kulonan, wajibe dadi murid. Oh ya wong kabeh iki mawa werdi, mawa makna. Dadi wong biyen iki nek ngripta, nek ngarang lagu ki, nek ngarang tembang ora waton ngarang ning kabeh mesti mempunyai maksud dan tujuan. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Ayo Iya. Sing baku ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petro. Wah luar biasa acara pada malam hari ini. Terima kasih sungkem kula dumateng Bapak Asop, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk ingkang sampun pitados dhateng kula anggen kula sak kanca Astabrata Group gelar kelir nggantung gong paring lelipur dumateng para warga masyarakat. Tur ngene iki sing disenengne ora mung warga internal SMA Negeri 1 Nganjuk ya Mas. Lebu masyarakat sekitar. Sing rindu wayangan. Lah iya. Wah, luar biasa. Mau sore wis diwiwiti adik-adik ekstrakurikuler karawitan. Ayo. Tabuhan, wingi latihan nggone dhewe. Wah, sore dinggo latihan nge-DM Instagramku. Mas, kepareng napa mboten latihan wonten sanggar monggo. Wong ya ekstrakurikuler karawitan biyen ya sing miwiti sing ngrintis ki ya aku. Oh ngono. Dadi wis kaya dudu wong liya. Oh ngono. Wah luar biasa. Ayo. Ngiling-ngiling jaman sekolah biyen. Piye? Wah. Aku ki jane umpama ning kelas ki biyen ki ya ora pati pinter, ora kok ranking ngono jane ya ndak. Oh ngono. Ning umpama entuk penghargaan, aku ki penghargaan dispen terbanyak ya aku ki. Oh ngono. Upama acarane jam 1 awan, ngono ki isuk wis metu aku. Wis ngekekne surat dispen. Oh. Ngagem persiapan. Padahal acarane awan-awan. Kowe kuwi ning ya diimbangi kudu disumbutke tenan. Sing penting sembodo, ora masalah. Lah iya. Luar biasa. Iki mau jane wiwite rada sore ning gandeng situasi dan kondisi yo malih dadi kaya biasane. Oh, jane rencana wayangan ki wiwit jam 8 wis ndodok kotak. Oh, itu. Kanca-kanca sanggar iki wis tak omongi. Bare ora isuk. Jam 2:30 3 wis bar. Mergo jam 8 wis wiwit. Nah, gandeng wiwite jam 09.00. Nah. Ya ora sida. Lah iya, ora masalah. Wong ya setahun pisan. Ya, Lah iki request lakon pamundhutane ora kena dinyang. Kumbakarna gugur iki termasuk serial ana ing Brubuh Ngalengka. Oh ngono. Brubuh Ngalengka iki dadi ana serine, ya ta? Ki dijumuk seri sing Kumbakarna gugur. Gugure Kumbakarna ora mung bela ora mbelani kamurkane, ora mbelani sifat angkara murkane kakange ya kuwi Si Dasamuka nanging mbelani bumi wutah darahe. Mergo ngrumangsani wujuding satriya, ya ta? Ki kudu mbelani negarane sak wanci-wanci ana musuh sing tumeka. Ngono ya, Truk? Nggih, Mas Gareng. Wah, luar biasa. Ndonga apa, Le, Gong? Kanggo ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk iki. Ayo muga-muga tambah kuncara anjayeng bawana. Apa neh umure wis 42 tahun. Wah, luar biasa.
upama wong nom 42 taun ki wis umur. Wis padhang pikire, ya toh? Cara-carane wong iki wis mateng-matenge menungso. Lah iya. Ya muga-muga tambah banyak prestasinya yang diraih siswa-siswi baik di bidang akademik maupun non akademik. Diselingi gending-gending. Lagu-lagu. Oke. Iki mumpung aku nggawa wiraswara loro. Lah iki. Nah, iki Mas Reza. Wah, iki aku pengen ngrungokne suarane, Mas. Wilujeng enjing Mas Reza. Nggih, enjing. Wah. Mas Reza napa Reza to? Sembarang pun. Wedah. Bawa Mas, monggo merdika. Merdika mawon. Pelok kenging slindro kenging bareng nggih, monggo nderek. Monggo. Bawa. Napa Pak Dalang kula bingung ya. Walah, napa? Pun bebas mawon. Pelok nggih. Kenging barang monggo slindro nggih nyumanggaaken. Ya. Pengen ngrungokke suarane kok. Monggo Mas Reza. Nggih, kedap. Nggih. Hebat kuwi ya. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa Gegarane wong akrami dudu bondo ning dudu rupa. Tapi among ati pawi luput pisan kena pisan yen salah ora apa-apa. yen gampang luwih gampang yen angel tan kena ati numbas harta lho tresno iki ngono kuwi ora kena tinumbas harta luar biasa. Dik Sinta. Miki, Miki Mas Deni. Nggih. Tibake napa? Monggo, bebas. Mardika ing penggalih. Monggo. Dadi ati nggih. Oke, karo jumeneng pelan-pelan ya. Oh nggih. Ya. Ya, yuk. Malah bangun
Tembang punika nggih kula kintunaken dumateng para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube mugi dados kenging dados jampining saya. Nggih. Lanjut Dik Sin. Rina wangi dadi ati wong prasaja halus Garap sing nyemek-nyemek Mas Aryo. lahir ana batine matur nuwun dadi-ati sampun katur. SMA Negeri 1. Heeh. Iki ana catatan-catatan titipan, heeh. Ya kuwi prestasi-prestasi yang telah ditorehkan. Apa bae ngantarane iki akeh banget. Ya kuwi salah satune juara 3 Lomba LKTI tingkat SMA Kabupaten Nganjuk 2022. Juara 3 Lomba Fotografi Cagar Budaya. Terus juara 1 Gerak Jalan HUTRI 77 Putri. Oh, heeh. Ana meneh juara 1 Pawai Budaya HUTRI. Juara 3 Pencak Silat Porprov Jatim. Terus juara umum pencak silat Dandim Kap Nganjuk. Uga disusul meneh ana juara umum pencak silat Dandim Kap Kediri uga. Juara umum SMA 1. Sak banjure apa Mas Gareng? Iki Wushu Championship
se-Jawa Timur. Wah, juara 2 terus. Oh iya, Dilanjut. Juara 3 kejuaraan. Apa ki? Bridge. Waduh, Jawa Timur. Juara 1 kejuaraan Bridge Por Cup Nganjuk 2022. Wis pokoknya tak waca ngene wae. Juara 1 lomba rancang perkapalan di ITS. Wah, iki luar biasa. Juara 3 lomba rancang perkapalan di ITS tim 3. Tim 2 juara 2, nek tim 3 juara 3 tim 3. Juara 4 lomba Sodo nasional. Terus sing terakhir juara 2 lomba Sodo JPC Unesa. Wah. Sodo iki apa? Wah, luar biasa. Kuwi isih sebagian jane isih akeh. Prestasi-prestasi ini sing ditorehkan. Oh, aku percaya nek SMA 1 iki. Terus dan terus melakukan gebrakan khususnya pada dalam hal prestasi nih. Oh iya, hebat. Ayo Dik Niken iki muda ngantuk. Ayo Dik Niken. Iki ana pamundhut saka Hong Kong. Hong Kong ya menyimak. Lumantar live streaming. Pamintaku, Dik. Nggih. Niki dibawani to pamintaku? Nggih, bawa. Bawa. Duduk mawon nggih, Mas. Oke, siap. Ngateke engko pas langgam. Ngono lho. Lah ya tukang sono protes, kowe njaluk bagian ora? Aku ngerti rokokmu. Samsu Premium, ya. Ayo dibawani, Dik. Nggih, pamintaku wis do asih to. Ya pamintaku ya. Yuk. Oh keduren to. Lang. Pamintaku duit saweran mau dikelumpukke, ya ta? Gek piknik bareng. Wis ora piknik. Tapi aku samar apa? Aku kelingan pengalaman sing wis bar piknik iki terus corona lho. Lah ya bareng dieng kok sesuk langsung ditutup mergo corona. Nah, jan melas aku. Merongos 2 tahun. Iya. Ora apa-apa, lanjut. Aku ki ngerti nyapa kok piknik kok terus esuke corona. Penyebabnya apa? Sumbare cah-cah lho. Sumbare cah-cah. Nah, pas di video ke ngevlog ke. Ayo toh. Tanggapan terus tidak piknik, tanggapanmu sambatan ye. Wes esuke corona. Akhir-akhirane tanggapan ya sambatan. Lah iya.
Yo lanjut. Datan kingkang cedhak tansah mulat sida asih Meng statuse sing bunang wis sego pecel. Ayo to. Heeh, sego pecel. Heeh. pindho mimi lan mintuna Sego pecel 60 yuta. ayo bareng kang masana tepi wajib sida asih Yuk ditibakne sak langgame dados. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki Katur ingkang saking Hong Kong ingkang taksih memantau ya. Lanjut.
Matur nuwun Dik Niken. Acarane HUT semasa iki heeh. Iki puncak ning masih belum selesai acara-acara dalam rangkaian HUT SMA Negeri 1. Engko tanggal 9 jare ana donor darah. Urung tanggal 12 peresmian mau sing didhawuhke mau sore lumantar sambutan. Ya kuwi yang akan diresmikan ingkang winengku kinurmatan Dr. Andes Arif Sulistiono MSI. Oh ngono. Ha nggih. 13 Januari uga ana jalan sehat. Wingi-wingi wis diadani lomba-lomba, ya toh. Tiap yen aku pengalamanku tiap nalika ing semasa mbiyen. Kuwi tiap ekstrakurikuler kuwi ngadakake lomba. Oh ngono. Heeh. Dadi ben akeh. Oh iya, Ya, dilanjutke, heeh. Mbak Enggar, heeh. Jumeneng, Mbak. Heeh. Disepati ben rame. Yo, Nembang Mbak Enggar, nembang. Nembang, Iki wis, apa niki? oh wis anu, Mardika wae mau wis dipinangkani kabeh mau sore. Musik yo, ben nyambut gawe. Oke. Oh, iya. Anu, apa sing lagi anyar rungkat? Wadah, rungkat katut sak oyot-oyote. Lah nggih to. Ayo musik negara. Ayo, pembalung joget lo ya. Pembalung, biyen joget lho ning kene mos ora saiki. Iya. Iya. Rungkat. Oke. Ya. Maka Mas Tris ya. Maka rungkat bersama Bu Anistia Ayu Enggarsari. Nek ning kene ora. Bu Guru. Ketara. Oke, siap Mas Tris. Ya. Maka tak teke. Asik yo joget semayo. Masuk deh. Aku terlalu sayang, aku terlalu
dituntut oleh Mbak Sri Wahyuni. Ayo jumeneng, coba kaya ngopo. Oke, spoti, kasih musik biar hebat, yuk. Ayo, wes. Selamat pagi. Pagi, Mas. Oke, nembang. Musik lagi, tarik lagi. Siap. Biar top. Kasih musik biar hebat. Ya. Apa kayak? Kelebus sapa sing mudeng dikancani. Dikancani ayo, dikancani sing mudeng. Ayo, Kelebus. Ayo kelebus. Oke. Kelebus. Stop. Wedhus. Ya. Nah, Nggih, wedhus. Kelebus Mas Tris, sampun siap? Oke, tarik lagi. Yo, ya. Jogeti ya. Oke, tepuk tangan. Ayo serbek nyangon untuk nelakan yuk.